warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama kami Pandawa 5 Budi. Jaya. Ubur-ubur ikan lele. Pandawa 5 Jaya Le. Jaya. Yo merdeka mangga. Dari siapa? Dari Mbak Allah, Pemasak pecel lele. Suka barokah. Min. Segini lancar. Pandawa pangkat solid nah ya, Bro. Jaya merdeka. Iya. Yo, apa tuh? Lho. Golek lele ning pasar Pak Lan yo. Pasar ngentak iki. Pak. Cacah ning omah yo. Anu apa sini? Genggen yo. Golek kayu barang yo, cacah. Iku lele wonge njimuk sik. Ora enak lele. Lelene entek. Njimuk nang omahe sik. Pasar iki. Pasar ngentak sepi ya nih. Jam 09.00 benjol. Karo Pak Lan wong loro tok kan. Jadi timbang wong enteni. Buntinten sadian ya, Bu? Oke, lanjutin Mas. Kira gue kan masak pecel. Pecel, ya. Terus sambil pecel slidey. Berkah barokah pokoknya sapa Mbak Ulo iki. Yo. Nih yo. Iki sementara iki sanyune gak kenek, Bolo. Golek banyu untuk kok endi iki, Mang? Mah, Kari mana jajang. Nang buyah. Oh. Mulai masak iki berubah kuwi. Godhoke anu Bari nasi iki. godhok iki. Iki no. Kayak luang lunge kayak resi ya. Kene lho, Mas. Ganti suasana koyo ngene kono ae. Kono pundi? Kono panas kan? Kono. Ronal. Wes nek kalina karo. Nah, kene enggak mungkin panas wis ngene rono. Kene hiyup no. Ning ya ngene sore ini. Kene lho. Kene. Oh, ini Ganti suasana. Hei, kepik girah Bolo. kira. Pak Kadi karo Cece teluk ya. Monggo. Iki ndi iki jole? Kene nih. No. Hiyup kok angke kene iki. Kemana takon? Amene nek malan. Masa ada amene. Amene. Oke, Bolo kene Bolo. Luang. Mas buleke rene lho ngoperane rono, Mas. Nek rono ngalor ngetan lho. Jawab. Ki jumlah iki ya, jumlah ya. Ambil dia apa ya iku ya? Apa kuwi? Gak no. Mau kae ya, Om. Apa nih, Dit? Terus iki godhong anu. Godhong kulo. Nah. Iki pengapian ya wis langsung oleh lho. Iki Mas Abid nyanti ya. No ya, Mas. Sini iki lho. Guys, Saman. Anu dene loro yo. Buru-buru ikan lele. Apa nih? Apa? Rene adana Pak Lan ijo kan nanti Pak Lan. Ya apa? kan Wah, nenek ini. Iki adike. Iki pok iki nganune iki babone iki. Iki make wi. Oh iki bapake. ya apa nih Mas? Eh? Babone sing ndi? Babone iki endi mau kae gitu dhewe kae. Iki bojone, Iki anake. iki tunggale. Anake sik enek ora sing cowok cilik. Oh iki. Iki. Eh? Anake kuman tunggale. Terus iki sing iki. Ya ta. Sing gawe ontran-ontran. Oh iya, Iki iki. ontran-ontran wi. Rotok nguning iki gawe unteran-unteran. Iki paling pangane tayu paling golek kulit.
Ini anu netizen. Iki kae, Bul. Iki kae. Tiga ya. Bah. Lembak komen ana kene iki. Iki lho. Seprane Pak Wal guyon. Mbak Komel iki dhewe. Aku sing aku iku dhewe iki. Iki gak ben. Oh, iki Pak Lan. Itu di situ. Itu iki jane mau. Wih. Iki Mas Misang iki. Mas Marcel. Iki Mas Angga kuwi. Kira tok blundeng-blundeng kan pisang iki. Sampeyan rawuh lan Langsung ra opo. Lah iki Tito. Temu iki. Ki. Ala lu. Iki sapa iki? Sengko. saya wi. Oh, kong ya. Enak kuninge. Kuning ngono aku. Kaya gudial. Panganane aku yo. Iki lagi enak taine yo dene panganan. Tapi aku ora ngerti lagi pangane tahi no. Tenan. Tapi ora nyaman lek dicil. Lek dicil mesti biasa tuh. Kelek menungso. Ya Mas, jadwal sak pare piye kae? Ya. Rupane anu iki, bayem karo capar. Lalapane timun. Es, paning Enak iku. Napol iku. kabeh iki. Oh. Apa? Aku iki lek bandire Pak Guru. Lho, enak kok. Apaan ini? Lele. Ibu ni bola. Loro cukup. Apa? Masuk. Orang kilo ya. Ki Ngapa magarin kok buak? ki bagian apa iki? Warani. Godok, rupane saya ya. Penggorengan lele-lele. Jarang iki. Belum Pane iki ya resi kan. Coba. Mana? Walah. Rata-rata. Simpan ngacap banget iki. Temenan iki. Ya. Rupane Wih, lele-lele iki. 6. Ya, entek tenan. Hah? Ya mau gak mau. Kayak baturan nama kita kan jajah iso ora ngono ae. Entek ngene lho iki. Yeay. Hah? Tak balik kali. Weh. Iki mangan iki. Agak beli tegasan iki tok. Ki ajake wis mateng to? Bareng bojoan. Kok ajake mateng, ajake kaya wis umep lho ya. Oh. Ki semplonge sik enggak apa enggak? Kuwi yemese apa? Yemese apa? Pare sik. Po bayeme sik. Yemese apa pare? Endi sik biasa balan sing tumpek ngerti? Piye, Pak? Biasane ndi sik? Di yemese apa pare sik? Lak par sing lunga yemeh. Anu sik kan. Iya, Mas. Oke. Oke, manut dalan iki. Baik gitu, Pak. Bismillah. Opo kek? Jamur. Itu jamur. Wes. Keroke. Serok sik. Ora nyapa ra dianu aja sitok ngene ya. Kuwabar Ini nih. kok udah sitok semono misane, Mas. Sebelum pisan. Yeme. Yeme kok gak gatek waras. Duwe nganu iki warna lenga titik, golek ijo. Yeme ra tek enek sing ngene yem. Tuwek.
Tuwek barang kok Lan. Golek apa to? Golek piye? Tuku kok. Oh. Oh. Ayo. Oh, iya. Jangan nomlok piye iki? Dita. Nggo es Dita. Oh, lha yo apa? Apa? Piye iki? Nggo jas jus kayak palane es ya. Asih bola aku Eh. ndak Oh. Done kae kok ndak iarak. Heeh. Wah, lha iki piye mau iso Ndi? plak iki mau. Jas jus iki yo. Justice. Jas jus. Legen, berarti kok kan Dita. Oke, tak betul. Wah, nggak cuma celes. Nah, anu yo lawemu kurang tempe, sak tuku tempe sao. Yo wis. Udah tuku tempe yo. Yo. Ada kalau Oke. agak dulu. Yo. Tinggal gelaan. Pak, balan mateng kan? Iki lho klupe mateng urusono karo pisang. Yo, Malan. Kilo palan. Palan? Iki. Dada iki sang yo. Klupe. Kabah kati. Apa? Rambutnya tidak ada. Tit warung tas Tit. Anu nompreng ya. Ngucek-ngucek bokong ya apa-apa. Timbang rada gawe. Yo, enggak ya. Iya. Oh, benane wong wis teh apa iki kok teh wae jas jus ya. Lho, dinane jas jus. Beh. Oh. Lan sama sisene ditutupi walan yo. Ya. Iki goreng anu iki. Dilair apa iki? Gila iki apa iki? Gak apa orang. Sing manu miring agak. Wes tangon jegore. Tangone Tit. Alhamdulillah saya rezeki sangka hamba Allah, muga rezekine lancar, berkah barokah, sehat selalu ya Pak Lan ya. Bro Mas Fit. Nih. Terus rada oke. Ayo apa ngomong? Pop. Wes. Di pengapian handal gejule Pak Bahlan nih Mas Wisang dari Padepokan Singobarong Macan Gembong. Wis iki. Wes, panas. Loro iki kena itu. Enggak loro. Kena itu. Kena lah. Tambah kita tadi terus. Sejak nih. Masa telu man. Iya naik ngono. Ini no. Sek. Balik bro. Nani mau ya? Balang di kali. Apa nih kali? Star. Taro. Bahlang sek setor. Sama rodok mumet dhewe diteri yang sing. Rodok mumet dhewe. Teri kok. Sakne. Apa? Heeh.
Aja. Mateng yo. Teng janan epe, ki abah kadis. Ngumpuk kabeh. Gitu pagi. Wah, Golek tempe. Tenet tempe ya? Beh, Iki tempene. Penting gak tempe gembak. ning ya. Pak tinggal. Sip. Wes. Ning wi. Pas ah. Wes melinting no kan mau tinggal di luar. Heeh. Bah, yo ning iki. Yo melinting meneh kok. Nganting kan. Ngapane yo pinter ya mok. Bola. Bun-bunan kok nganu padepokan. Panas iki. Ah juga ada wong juga di wong papat Oh. kabeh yo. Wong san lagu. Ini tok. Ngumpuk kabeh. Iya. Duwe jadi carine. Lah Pin beli dhewe lan Ya, heeh. Terus di bojo ya. Masa lagi Mbak merah. Heeh. pambledon tunggu nih. Wis mateng ya ya. Lu kulup. Lu bola. Lu kulup berarti. Coba sampe di apa iki? Hah? Bumbu tempe ya? Ayam. Morning iki. Awe. Kok timuning kok iki? Oh, timune iki. Di mas sambele mau. Ya cepilne no sambele. Wes iki A1 lah ini. Mending piro, Bos? Nggih. 20.000. Tapi lak dhewe yo sawi kok. Oh iya. Satu tuku. Iki bola. Kuwi enak wi. Cenderung wangi. Lah iki pepe segotok dipangan langsung enak lho, Bri. Enak. Jos lek wi Mas. Enak. Enak sambel tok iki. Nang iki bola. Lah menar wis dikare kono lho. Oh. Kono. Jadi kalonane. Hah? Iki wis lah. Lah gue wis gak apa-apa. Aja to. Oke. Oke, heeh, sik jebokne ini. Kayak simone telenane. Sabune kono enak ga? Pemain balan resik saiki yo. Resik janan. Iki tumpah golong dari Hmm. tumpah. Mlumpuk kabeh. Caramu pertama pengen delok sik. Tik Sak durungane telunan iki, Mam. request Ini iki kek. Delok. request Mbak Imo mlumpuk kabeh. Cece wong cek mumet ya. Ala barang. Pokoke piro wonge piro iki? Heeh. 11. Cukup bola. Ya bos, ana lajinge bos. Ke. 11 wong. Karo Cece, Cece ku jijimu edut, awake enggak tek penak wong. Wonge ya. Gembrebek. Anu bek Saimah. Ayo usum mang. Heeh. Hawane pinter Mas Fit. Dun pa. Iku wodok modele. Kurang. 2 meteran. Tukang. Disipat ora le. Oh. Kok muncul ke 11 piye? Ya bonus. Bonus. Bonusnya Abah Kadi kok. Aki no. Oh. Kurang bonus 10 ini duit lah. Wes iki. Ngumpuk kabeh iki. Wah, dimbui tempe mantap. Raiko. Kok kabeh? Kabeh cukup gak yo? Lengone wakeh kok. Wah, Wah, kok kuwi. jan iki nek nggih goreng sombe neh lengone iki dinggahne iki. Wah, jan lungone wis Alhamdulillah bang. ya oleh anu yo bola. Udah rezeki ya. Rezeki. Heeh. Alhamdulillah. Heeh. Alhamdulillah berkah barokah ya, bola. Amin. Sos begini bola. Sos tenan. Iki di saya Mas itu enggak ada kulupan mek anu ki yo. Wah, ngomong tepak ya. Di saya iki. Es. Ambune kok ketok anu ya.
lanang. Weh, lah kok gosong? Ora iki Mas. Enggak Dengan, yo. Oke, wis. Oh, aman toh. Oke. Ambune kaya tempe to. Wis iki jek goreng nek iki lho ngono iki. Palan. Bit. Wis ready yo. Wis benitas. Wah, ya wes. Bintas. Heeh. Palan goreng tempe mateni kara. Ya Allah. Bebas. Apa omongnya itu? Ready kabeh iki. Namanya saya kurang digono ya. Wis ready yo. Ya. Ane iki Sambel iki. piringnya. Oke. Sambelnya goreng ngenteni. Iki lawe. Iki utama iki. Oh iya. Sambel iki kurang ngono. Sedoke ana Pak Lan, sedok. Nyapa ra mulo lah? Enggak gini kan. Wah, ngejer itu. Oke. Nggih suwan. Oh Mas, anu aman tas ya wi. Kene, Bek. Wah, tempe ini merawingin pula. Oh, saya tangkine, Bek yo. Bisa mas saya tangkine kok. Sakne. Bisa main nganu yang geges ya? Awake ra penak. Kok ni budrek niku. Oh ini wah ini baladan wah. Iya. Apa mau ikan lele buru apa ikan lele? Itu ikan lele. Oh. Ini, Dok. Pandawa Jaya le. Ya le. Amin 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 ya. Yo. Wes. Nah, yo, bungkum. Buru-buru ikan lele. Pandawa pacu le. Nah, iki bagian kuluk kau kuluk. Oke. Dirangkep ah. Kulupnya ya. Sambel. Kan tengah sama Balan kono balan. Kamu kono. dari tengah. Ini Mbak. Balan. Nggih sendok muluk-muluk. Anu bola wi. Otak titik-titik sik wi kita. Iki kita Heeh. Benadil enggak turah tangan jadi. Sudah cuci tangan lo bola. Lah terus kena lele nih. Monggo Pak Kadi. Aku di Darmawan mboten ana Pak Kadi. Bareng-bareng. Anu pon di anune. Nggih. Iki balan biasanya enggak seneng kok ngene iki. Pak lele mah enggak seneng. Mergane kudu diweki. Iki apa dimasukne nganu ya? Hah? Lah wong gedhi dhuwur lelene gedhi. Lah bocah cilik, lelene cilik no piye? Pendek ndak. Oh, men iki. Malito. Iki manut konge iki. Oh, iki. Sing anu Bek, anu bismillah kok bareng-bareng Pak Adi. Rezeki wong iki. Heeh. Manut gambare. Bulan-bulan bulan ini bulan ya Allah. Ya ora mek cerita ku ya kabeh dipaham. Iya lho. Wis ta gua mulai ijek. Santai. Santai ya. Umbas meneh. Tapi poenan ora lele go, dikit aku. Alek satu no yo. Pon. Perkulupan kita ejek. Kurang lah gila gak kayak gitu. Perkulupan kan anu. Ini sih harus digerang kok. Buron mboten, Bah? Napa? Buron mboten. Buron nggih. Apa iki anu sik. Tapi ini dia, kena saya. Oh, nganu ini muntel nih. Iki. Mas Abid enggak doyan gitu. Bareng-bareng Bahlan. Kenalan, lunga bareng ae iki dino-dino. Nah, Mas Abid. Bu opo ya? Kira ibu. Kira. Masih lele niki sing dia apa sing ora. Padahal wonge mek dawa to. Enggak tahu bisa dhisik. Itu hili pembeli street. Wis sampean Mas. Betul duwe. Iki sapa iki? Kula mawon niku. Nggih. Niki mengke enten sinten wonten. Sida iki aku. Nggih. Iki berarti apa ya? Sida iki, Cuk. Iki Anangga wae. Heeh. Anangga cuma kita. Iki
Iki manut pangeran. Oh, cuma iki cuma lagi. Aku aja sing gedhi. Kok bersama jebol gimana ngene. Nggih. Dibungkusnya bersama. Jadi ngaseng betul iku. Go di dhewe lho. Mana? Di dhewe pancen yo. Boleh gitu kali. Kita bayu dhewe. Kayak yo. Ya. Ini. Cece doi. Mas Angga. Disuane nek di mau. Suara langsung nang kene apa? Ya apa? Tujuannya tak bang. Wah, lek nek sendok-sendoknya. Iki ya nek sendoki. Endok salah. Bek gak sendok apa muluk? Oh sendok. Oh, dari muluk kok anu dong. Mateng dong. Doma yo bola yo. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Enggak sudah kan mawon. Nggih. Lek wek kutok iki si brenggeh aku tok ya bola. Gede. Nang di dhewe. Oh, brenggeh. Wong nang di dhewe. Di dhewe. Tapi mbek iki wis sak jenis ya nih. Tapi kalah dawa iki lho. Ora sesuaknya karo sing Wonge. wonge. Kayak gitu iki lho bola. Juga. Bisa ya. Ayo. Dibanding wae-wae jenenge nak ngene iki lho jenenge yo. Ora kolesterol yo. Saya sih tak udik kuwi. Iya. Panganane opo ngono lho. Palat apa opo kok. Itu simone kono itu yo. Heeh. Betul. Bos enak urung tau-tau masak ini lho. Ngene ora oleh lemu. Coba manganan yo, Pak. Piye Pak rasane? Wino. Gurih. Be masalah kok meneng ae, Mas tambah iki. Be Mas ditoi. Itu nih. Be, piye? Pedes ra, kepedesan ra, Man? Pak Adi. Ambil sijik, Dit. Sik, Bu, ambil. mantap boleh. Mantap. Wong dibaleni nah yo masak iki. Enak. Gila. Wong anu ae diakhiri, Pak Lan. Akhirnya. Lho. Ampun jenengan anu. Apa ya? Ya. Ampun jenengan anu pamitan, Bah. Yo. Baik. Moga, Bah. Tapi Pripun ini kan mereka lho, bol-bolan temen lho. Angkat pulo ae. Nggih. Jenengan mohon, monggo. Lho piye kae piye? Lah, ayo piye lah salam mosok sampean daya wong mosok piye kae ngono. Bisa, Bah, ngono, Bah. Piye, Bah? Lho, bol-bolan ngenteni lho, Pak Lan. Sak anu kok. Heeh. Tak balik wong e. Mosok mahal Mas Duta. Kameramennya selak luwe ya. Kameramen iku selak maklum jan. Pon apa? Kenapa Lan? Monggo. Assalamualaikum salam. Lho apa iki malah wong duduk kan sumur ya. Duduk salam. Kayak wong geren ae. Kaman, Bang. Iya. Iki lawe isik wi lak dikimu. Tempe barang kowe. Pripun Pak Lan? Napa Lan? Lali ya. Lali. Pun Mas Abid mawon. Sama nang enggak? Wah ya wes, pun kula akhiri mawon ya bolo-bolo. Semoga berkah barokah. Amin. Pandowo tetap jaya kok Jawa. Amin. Pandowo 5 Jaya. Pon akhirnya niki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Dah. Dadah.